bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Sing Islam karo Islam rukun, lanak maluna walakum amalukum. Sing Islam karo non muslim rukun, lakum dinukum. Waliyadi. Itulah program kena istirahat. Oh iya, rogo tuwa usan. Iya, ben istirahat engko Mbak Tuti sing ngancani Mbak Umi. Oh iya, wis suwi ora muncul. Para Tuti lover wis do kangen. Ha iya. Iya. Enggal nggih Pak Dalan. Dalam? Tinggal niku nggih. Nun? Tinggal niku. Pindahan, Pak. Oh, pindahan.
rumangsa aku kok podo wae. Tegese rumiyene tumut karawitan ngawi ngoten terus sakniki tumut kula pindah mriki. Rumangsa kula niku yoga karo pesinden ki anggere ngundakane sithik kok pindah nggon. Tak kira nggon aku thok. Lah nggih, niku sing ketegelen sing ra gelem ngundak niku malah. Oh nggih to. Nggih. Nggih, yo. Yo. Urip ana undang banter. 50-50. Oke. Waduh, semangat semangat. Nyenggane le banter kaya ora bayaran ae. Ayo le. Nggih, sing rada sing rada banter ya. Sing Mas Tio niku lho. Niku Mas Tio niku lho nggih. Niku wong ngarep-ngarep. Niki yange jenengan. Kecilian lek niku, Pak. Niku kecilian tok, Pak. Jenengan kaya ngoten. Mbok madurke sing gedhe lho. Aku lho mlegu kados ngaten ya. Niku nggih kados tahu tempon lombok tentang tahu. Mboten. Lah kula iki ngelungi kene-kene kok jenengan ngusul-ngusul iki. Lah niki dalam kan, dalam rangka saya perhatian kali adik Tio. Niku adik saya lho, Pak. Oh, adik di sini. Sanya yeah. Sanya adik sayang, adik sayang, adik sayang, adik sayang. Yo, anu senggak ada banter nggih. Bengok. Yo. Urip anakku. Hey! Tepuk tangan untuk pengrawit Madangkara. Kena ya iso banter ngono kok. Nggih. Lah dereng wae dereng diparingi yo. Halo. Waduh. Kok malah do kendel omong malian saiki. Ukurane saiki dhuwit bahaya iki. Oleh nganti nular karo sing ngendang kene wis 50 sik no. Ngeten wong urip ki sing longgar penggalihe sing semeleh pikire karo atine rak ngoten ta nggih nggih niki ngiren jam pinten nggih 3 menit gas kok ndak kepengen ndak ngoten ta niku sale napa nyuwun sewu mubalek niku nek kesuwen sing ten panggung niku nyuwun sewu mubalek ra ngerti wektu ning nek dilit larang
Mula sing penting bil hikmah wal maidatil hasanah. Ra ngoten to nggih? Nggih. Dados ingkang baken nyuwun sewu warga mriki, ngoten nggih? Mriki nek bersih desa, bersih dusun, syukuran wayangan, wayang, wayahe sembahyang lekase bar ngisa rampunge sak durunge adzan subuh. Ringgit purwa, ri Sunan Giri ngget senganget purwa sepisanan. Iki dudu weke sapa-sapa? Iki ya weke wong Indonesia, weke wong Jawa. Ra ngoten to niku? Dalang ngudal piwulang tengarap wonten tembung dalah. Dalah adalah petunjuk menjadi seorang dalang sama dengan mubalek menunjukkan yang baik dan buruk amar makruf nahi mungkar. Oke, okay, mbok nak amplope tak kayak kowe. Wah, ora mboten-mboten, Pak. Mboten kula mung ngimbui napa. Oh, ngoten nggih. Lha ngoten. Sae, ngoten nggih. Ringgit purwa, ri Sunan Giri ringgit senganget purwa sepisanan. Niki dinggo pelajaran. Nek mboten enten wayangan ngeten niki Indonesia niku rumiyin niku nyun sewu babat-babat nyebarke agama niku ora mungkin sukses kaya ngeten iki. Nggih. Lah nek mau dalang kiai ustaz nek mau kepengin dakwah kenceng men saged mawon. Saudara-saudara, mari kita perjuangkan agama Islam, saudara-saudara. Mari kita selalu beribadah pada Allah Subhanahu wa taala, ya saudara-saudara. Allahu Akbar. Wis bubar. Ngoten nggih? Nggih. Dadi dadi wong Jawa nyen sewu sing ngerti unggah-ungguh tata krama budi pekerti luhur nderek Kanjeng Nabi Muhammad. Innama buistu li utami mama karimal akhlak. Mula leres ngendikane Mas Cahya wau nek kepengin menghancurkan negara kampung desa iki carane nipun diadu domba. Mula enten sing namine Senuk Hurgronya nggih Mas. Nggih. Senuk Hurgronya niku asline wong Landa. Kon sinau agama kas pinter. Kas pinter tugase ora nyebarke agama ning memecah belah umat. Akhire Indonesia niki didu sedulur karo sedulur kondange politik divide et impera, politik adu domba. Nggih. Gamelan niki contone, niki ra mlaku nut wiramane. Ra ngoten ta nggih? Upama kon mlaku dhewe-dhewe ora apik. Nggih napa boten? Leres nggih. Dicoba mawon. Ya dicoba mlaku dhewe-dhewe, siji nutuk dhewe-dhewe ning rasa nganggo nut. Jiro lu. Wah, carane ngene iso nggih gamelan coklat wis. Terus mutung. Nggih, mboten sae Pak, dirungone mboten penak. Nggih. Mboten sae. Mboten sae. Mula ki manggo nganggo nut, nganggo irama, nganggo aturan. Rak ngoten ta nggih? Okay. Orang hidup aturannya 4 Al-Qur'an hadis ijma qiyas. Insyaallah selamat uripe donya akhirate Allahumma. Amin. Kesimpulanipun nyuwun sewu menawi kepengin warga mriki hayom ayem tentrem wapun kula aturke syaratipun napa wonten kawan. Setunggal sak sampunipun pengaosan nika ringgitan kok masyarakat dan semuanya yang hadir nyuwun sewu watskun malihun ulate sing padang murah senyum. Wong ki nek murah senyum, otake kecil mengok, angine masuk, otake seger, atine semeleh dawa umure. Amin. Ning kosok baline wong ki nek ora iso senyum, otake kecil ngancing. Pluk. Terus bar niku? Terus angin rasa mlebu. Terus otake bundet, atine besesek. Ndang mati. Lo donga kula panjang umur sedaya Allahumma. Amin. Sing nomor kalih nggih menika nyuwun sewu lisanun fasihun. Lesanya benar, lesanya jujur. Aja do udur-uduran, aja do yelelan bunek dateke sira dadi ringke. Wala tanazzau wa tafsalu wa tadhabari hukum. Aja do udur-uduran, aja do yelelan mundak dateke sira dadi ringke. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Sing Islam karo Islam rukun, lanak maluna walakum amalukum. Sing Islam karo non muslim rukun, lakum dinukum. Waliyadi. Sing cocok wayangan nanggapa. Sing ra cocok mingkemo. Wis ngono kuwi. Nggih. Kula seneng sangat Pak, saged kolaborasi kali panjenengan. Menika penghargaan yang luar biasa, sejarah yang hebat. Nggih, panyuwun kula mugi-mugi suatu saat mangke saged pinanggih melih duka wonten laladan Polokarto nuwun pundi kula ing Ngendalang lajeng panjenengan ingkang nambahi meluruskan ing bab agami lan kerukunan kula. Wah, jane entuk ilmu tenan niki. Pun sing penting anu mawon, kompak. Kok wani pira wani pira. Aja muni wani pira. Engko ndak rasida.
bolo dhewe. Ngoten nggih. Bolo dhewe. Mpun santai mawon. Sing penting napa? Bisa berjalan. Buktine napa? Gandeng panyunane tenanan. Nyun sewu TKT niku ya kuat. Bismillah mindsetnya bagus. Akhirnya napa? Buktine bengi niki terang. Ra ngoten to niku? Nggih. Awan wau udan terus banjir. Nggih. Banjir. Bengi niki terang insyaallah banjir rezeki. Allahumma amin. Sesok meleh niku nyun sewu. Mriki niki nek ngundang wayangan Pak Ki Haji Cahyo kun tadi. Dereng, Pak. Tak dongake mang amin iki. Amin, amin ya rabbal alamin ya Allah. Aja dibantah. Amin, nggih. Nggih. Kula pun daftar jane, Pak, nggih. Kari daftar ulang niki mleh. Oke. Kula dongake rezeki lancar. Amin, amin nggih, nggih. Ngoten nggih, lha niki. Nggih. Niki jengben diprogram. Nek saged niku nyuwun sewu, termasuk dalan-dalan kaya ya dikai ingon. Lah kula mubalek linggih kursi ngarep wis entuk kursi mbok ingone komplit. Lah kono ngulatke tok aku ora tegel mangan. Raketan plastikan-plastikan ngono. Sampun no, Pak. Ampun to. Wis entuk. Tenan. Ngapusi mubalek dosa lho, Le. Oh ya wis. Nggih. Nonton nggih. Sing nomor 3, nyuwun sewu Yadon Sakyon Loman. Kados panjenenganipun Bapak Paryanto niki Loman syukuran dono weweh. Wujude napa? Ya wayangan ringgitan tak ngoten nggih, Pak? Nggih. Pak Dalang. Leres. Nah nggih gitu. Iki dono weweh. Semua seni ada di sini, seni musik. Seni rupa. Rupa. Nggih. Seni tari, sastra. Nggih. Nggih. Seni suara. Nah, teater. Nggih. Nggih. Dan terus. Seni-seni nge. Yang terus. Lain. Terus, terus. Nggih. Patah sangat ya, Pak. Lagi, lagi. Lah soalnya kalau mana, tadi mau balik, tadi tidak ngerti. Tidak yang person jenengan. Tak ngerti lagi. Leres. Niki mungkin duki jam setunggal, nawa duki jam. Balik, kalau merdeka, Pak. Derek panjenengan. Estu niki. Nek kulo, tekan jam papat kurang seperabat. Soalnya ada nih jam papat kurang puluh menit. Eman-eman. Saya ngusungi gamelan eman-eman. Satu loh, Le. Aduh, balik kuine. Nek mung tekan jam 1 Bali. Nggih. Tak kota ta, nggih? Nggih. Niki mungkin nek berjalan lancar niku sesuk niku do melu-melu kaya Polokarto, Sukoharjo. Lah ngoten ta, nggih? Leres. Nembe jenengan niki. Nyuwun sewu. Critane nembe jenengan, lakone nembe jenengan. Digelar ten jaba ngene nembe jenengan, Mas. Nggih. Tepuk tangan. Tenuwun pangestunipun, Pak. Nggih. Elok, elok, elok. Nggih. Nggih. Wong kula menang ger ditangkap ngoten niku pesen karo Satgas Covid ampun dibubarke nggih. Mungkin nek lagek entuk separuh dibubarke. Wah, sesuk rene wong nanggap kula. Nggih. Nggih. Oh, Ustaz niku nggih jenenge nggih ditangkap nggih, Pak. Nggih wong dipanjeri bareng. Oh, nggih. Nek ora panjeri batal nggih, Pak mangke. Diseni liyane nggih. Langgung upeni cah pondok ngoten nak. Oh nggih lho. Lah nggih. Lah kan kula ndek pondok tanggung upeni cah pondok ngoten niku. Lah turane niku kula sedakohaken dhateng bojo kula. Lho, ning wonten piyayi pinter ing ngendika lho, Pak. Ketika kamu ingin hidup sukses, nggih. Satu, muliakan kedua wanita. Satu, ibumu, dua istrimu. Nah niku. Niku enten hadisnya betul tak? Enten. Leres gini niku. Nek kedua orang tua itu al jannah tu tahta akdami umahat. Swarga ku ono dramaane ibu. Nggih. Ra ngoten ta nggih? Nggih. Mula nyuwun sewu, termasuk ibu-ibu niki mulia. Ning kosok baline nek ibu-ibu niki wani karo bojone. Nek pesinden kok wani karo bojone. Senenge nguring-nguring bojone. Kira-kira pesinden rada galak enten mboten, Mas? Wah. Kuwi sok mben ning Quran surat Zumar ayat 70 tekan 75 ning akhirat ki siksane ilate digeret dhewe kekrek dadi loro talekke gulune. Lho dirungokno sinden-sinden kuwi sepaneng wedi lho. Sikile dirante ning penuwun. Ayo. Nyuwun sewu. Napa? Kula matur napa wonten ibu? Nggih, buka sini lho, nuwun sewu. Mboten. Mboten lek kalih bojone kalih bojone mboten galak, lek kalih anak sosok galak. Marmaker borong atus. Atus kabeh. Anaknya ngalih ya, terus ini kalian nembang buta-buta galak, mereka ibunya galak. Ini aku rangkong rambu, nembang kabeh buta-buta galak, ngerti ini ibunya galak. Oh, ngerti ini. Oke, saya menyiakan dua wanita, istri dan ibu. Ibunya. Ini lo kalau kali Bu Kesi, hati yang nanggini mah-mah pun dangu tau Pak pun. Berapa tahun Bu Kesi? 12 tahun ning temu-temu romantis. Oh. Anggere teng mall mesti kula gandeng, Pak. Oh, mboten kula gandeng, jupuk apa-apa niku. Oh.
aku. Dodo nek pon suwetel lho Pak kalau kalian jenengan iki. Jenengan kali garwane jenengan romantis. Romantis. Biasane sing romantis iki mung bapak tok iki. Biasane wong dalang tok iki. Romantis, rokok mangan gratis. Langge. Nggih. Teh kata setunggal, ngeten nggih, nggih kedalon. Kajeng enten intine. Lah ngoten ta nggih? Nggih. Dodo nyuwun sewu ingkang nomor sekawan nggih menika kalbun takiyun. Manahipun tansah ajrih kalian Gusti Allah. Niki lho sing jenenge tirakatan. Tirakatan nggih ngenten iki ngaji. Niki wau gendinge ya selawatan. Ra ngoten ten niku? Nggih. Sing diwedharke ya sing becik-becik. Ra ngoten ten niku? Niku. Lah biyen niku nyon sewu lho Mas Mas Dalang. Nggih. Kadang ngenten lho tirakatan niku sore yasinan tahlilan niku kas bar jam 11 bengi kitabe ganti. Napa niku? Kitab Toret. Toto geret keplek ki. Erek-erek. Kadang anak karo bapak sak kalangan. Niki sing gawe kelir niki ajeng kula seneni, mosok dikek waru ireng tengahi lho. Ndak dikira dalange tukang judi ora. Udu kuwi kari tafsire piye kok. Lah nggih, terus kas ngoten akhire nopo akhire kan terus uloyo to Mas. Nggih. Lah terus sewu. Wong bapake niku ngeplek kertu ngarepe anake. Nggih. Mudhar ora kowe. Terus anaknya ngeplake kertu ngarepe pake, nyoh, untalen. Wis ora sopan nggih, Pak. Lah nggih, nek ngeten iki kan nyuwun sewu, sedaya kan konsentrasi ten gari ringgitan. Ra ngoten to nggih? Nggih. Yoga, niyoga, tenang. Yoga niku tenang niku wanteng niki berzikir. Ora ngantuk. Niki berzikir niki, nyenyuwun. Dadek-dadeke. Sing lentem terus gowi rek. Nggih. Yo kalbun takiyun. Manahipun tansah hadirih kalian Gusti Allah. Allah, Mas, anu Mas. Cekoke caping gunung, ayo salat. Nggih. Nah iki kena iki sinau niki. Nggih. Jenglengke ya, Mas. Wis siap. Dibawani pelok barang, Mas. Wah, iki. Pelok barang niki, Pak? Nggih, 100 kok. Oh, nggih. Wis. Wis. Limang waktu sholat ing wahang. Ela ela. Ela nggih, Pak. Anu, balungane rada banter ngene tugel tak ijali. Aduh. Mboten kajenge do melek, rak ngono to nggih. Wong tirakatan kok ngontak ngantuk teklak tekluk ngoten nggih. Nggih. Isa subuh luhur ngasar lahan mahare. Iku aja kongsi kanton. Tak dang nih kau tuh, mungkin Pak. Iya, nyalain gendang seket. Ken roda apa? Wah, gawat tidak ya? Sing terus aku seket sih loh. Tekan ngendi ki mau? Hawet bakal sen. Pripun, Pak? Iki mau sing nampa ngarep kok ning nabuh mburi. Maka disalurnya buri ini kukian. Oh ya aja. Aku nak topor lurus wek rapayu nih deh. Ya kalian buri kan. Wah. Janis. Ayo ini gue enak kiai tombok ya mak ini caranya. Nyun sewu. Nggih. Kulo rentok duit kan itu dongo. Wah nggih. Iki sesuk rak yoga iki ndonga ya Allah muga-muga sesuk petukmu balike gengine ya Allah. Nggih. Mila kok anggit nika kerasan ngendang jenengan. Oh, kerasan. Kerasan.
Ojo banter-banter. Napa? Tekan pundi Mas ini kan Mas. Sing prayoga. Ambekan sih. Senajan abot sawo toro ha ha. Bakal tentrem lahir batin. Ardo ngopo to mau? Mengke anu, kendangane gonggomina kur, ayo salat ngeten nggih. Nggih. Kaya Mbah Syukran iki lho nggih. Yo. Hayo padha salat. Kanggo ten niki waranggono ingkang sowan semunipun dereng nyatet cakepanipun. Lah kok meneng ae? Ngenteni 100 menthi. Anu. Ngapunten. Mengke anu mawon niku digarap dingge njing ben lakone Sengkuning gondol BLT wae lho. Kok estu tenan to niku? Tenan niku lha pripun. Amin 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 nggih. Niki didongani diterakati diriyadi gen dadi kok. Nggih amin. Ra cocok nggih lur. Pak Dewan cocok nggih Pak? Lho Pak Dewan mantuk-mantuk ngoten to. Dadi nyuwun sewu budaya ini, nyuwun sewu budaya yang luhur, adiluhung, lanjutkan. Ya, jangan berhenti sampai di sini. Yang penting tertib ya. Terus napa? Kompak, bersatu, semoga padas Meranggen jaya, jaya selamanya. Tepuk tangan Meranggen. Pak Galang? Nggih, Bapak. Pun kula pun kesel. Mang tutuke, tulung niki mengke nggih nutuke lakon kali. Wah, hiburan nggih. Nggih ning niki berkahipun ingkang kula sampun. Nggih, ampun ditonton ke sithik nggih. Nggih, Mbak sembah nuwun. Insyaallah sane beksa panggih malih. Amin. Donga kula mugi-mugi
keluarga besar Madangkara kalian panjenengan panjang umur sehat walafiat. Amin. Lumeberipun warga ingkang sami rawuh ing dalu menika amin Allahumma. Amin. Amin. Dulur-dulur kula ajeng medhun numpak perahu layar lur. Wah nggih, perahu layar ya. Sirang langkung nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka matur nuwun Bapak. Dan wong jati malang yang guyu sebanter dewe tak. Wah, dia nono lakon apa wih. Cak Bagus. Mamah, ini mamah. Ini mamah. Ono titis sing Bathara Kresna lho. Selendang. Selendang. Selendang biru. Nah ini warna bareng udan terus los. Hawane mendukung. Waduh. Cak Bagus. Iya. Sing wis ya wis ngono ya. Modele muni sing wis ya wis modele kaya enak lakon tenan modele biyen. Selendang. Selendang biru. Amung hengi. Jan. Janji. Nombien zaman Mbah Narto apa menek sindene ngene iki piye ya? Ayo. Mati tambahi e telu. Ayo. Ora tekan. Ayo. Ora tekan. Habatin setiamu. Kor selendang. Nyewu ngiras ngijing kalian metu petruk kalian minangkani pamundut menika wonten ing ngersakaken selendang biru nggih menika saking kula Mbah Yadi Wagiah bakule pelem nggih nyuwun dipun kirimi selendang biru gending menika dipun kirimaken sedaya warga padasan matur nuwun nggih. Gandeng pamundut pisan kas ora apa-apa. Yo, Mbak Tuti. Tetap mana janjimu selendang biru. Oh.
Mboten ngalih, jati dirine wis kenceng tetep Mbak Tutik. Lek ku kangen rumahku anggar wayangan tanpa Tutik ngono kaya masakan tanpa garam. Ah iya. Jenengan mesti ketok-ketokan aku to, Mas. Heeh, aku anggar turu ketok-ketokan kowe pengen ngebal. Lho ora ngono sia-sia aku. Ora. Aku gak seneng nek disia-sia. Biasane disayang. Kok ngene ketok nyio-nyio ngene iki malah sine wong perhatian ngono lho. Wujud katresnan ya, Mas ya. Hah? Wujud katresnan. Ora. Wah, suarane kaya toprak njaluk toprak aneh ketok iki. Ya sok ditata kok ya. Nah, iki kaya modele suwi tenan ora tanggapan. Nadyan to kanca-kanca ya warang-arange Mbak Tuti aku percaya. Wah, nonton saka IG-ne iki. Walah, bendino ya awan bengi. Kayak sini neng omah meng foto-foto neng omah kok. Orang laris kok melu sapa-sapa kok ya ning Ngawi Madiun iki wis dhewe juara. Juara. Aku kok. Ya, aku kok iya. Wah iya. Heeh. Wah. Eh malah kaya tandak tik ngono kuwi ora. Angin lagi. Janji. Wah, jan cengkoke jan kaya plorotan kae ya. Ayo. Maksur ngono gitu, kuning. Ayo. Niki kan senengane cengkoke kan senengane setia. Setia kan nek kalo cengkok sing dua kan seneng rasa selak kowe. Ayah kacamatane dinggo. Kowe rasa ngono set. Bingung wis bingung iki wisan. Nah, iya. Setia, jenengan eling pas udan-udan ngene iki kae. Wah, wis gawat iki. Ayo. Mboten, Pak, niki. Mula ya kanca-kanca Madangkarae kudu kuat imane. Mergo panggoda pangrencana iki nang kene abot. Pancen Tutik iki tak perintah tik piye carane kowe nggodhok imane kanca-kanca. Ayo. Kabeh diguasa. Tak digodhok kabeh nyatane do kuat. Liyane setya. Mboten, Pak. Niku adik kula sing paling tak tresnani. Iya, Raset. Neng saiki Tutik malih putih lho, tenan. Kuwi ketek awake disuntik nggae wet-wet kuwi. Ayo. Mula lek anggere ngangge rok jine melihat dhuwure dengkul kentole ayu putih ae. Ha iya. Aku padha niso. Iya. Apik temenanan ning raine abang bergadak ae. Ayo. Ayo Tri. Jan iso. Selendang biru. Selendang biru hamong ngenai hati ayo tukang streaming ora sang arah Tutik abot we Hanora tekan batin hasetiamu. Aja ngono terus dimesakne setia lho raine abang lho. Bingung karo ngopo kuwi ora. Taruh mana muka iki. Yo, jiro lu. Suwok geprek grupak geprek ayam kowe geprek mangga tetep pono janjimu selendang biru nalika sonten wau dipun paringi tingkas menika inggih anugrah tegesipun para warga masyarakat anggenipun mirsani wayang mboten kenging jawah
ning tengah dalu kok njur udan menika menika nggih berkah. Toya menika simboling penguripan. Wong urip tanpa banyu niku mboten saged gesang. Mugi-mugi berkah ana dumateng sedaya para warga masyarakat ing padasan mriki. Amin ya rabbal alamin. Wah jan nyenengke tenanan ya, Truk. Ngene iki kahanane dasare ya nuwun sewu. Sing kepareng rawuh ana guboku njaten kae lak ya Pak Sena. Nggih kalih Pak Paryanto sepisanan ya rawuh. Yen Pak Sena nganti rambah ping pindho. Heeh, mergo ya memperjelas memastikan temenanan. Tur piyayi kene gumunku aku iki sowan ana daleme Pak Paryono wiwit saka mau iki nganti temenanan. Piyayi kene grapyak semanak temenanan, Truk. Le menghormati tamu, le ngajeni dayoh temenanan luar biasa. Hidangan banyu mili unjukan daharan rano kendate tur ya piyayine ya kuwi lho kebak ing reh tata krama kuwi lho sing tak senengi ning kono kuwi. Ha iya mongko sing sowan iki lak rata-rata sinden dalang karo pengrawit lak sik enom-enom kabeh luwih enom yang ditimbang karo Pak Sena parandina nggenipun wah nyundul puyuh ngantos kados mekaten Mas Garing. Ha nggih mulai sematur nuwun, matur nuwun mugi-mugi dadosa berkah tumrap samudayanipun. Nggih, amin ya rabbal alamin. Tetep isih siji lho pamundhute, anu apa kuwi jenenge engko supaya ora ketang secuil mbabarke ya kuwi perjanjian antarane Ki Ismaya Jati karo Syekh Subakir ana ing Gunung Tidar. Ha iya mula iki diarahke ning Gunung Tidar engko ana adegan ra ketang sithik. Mergo panjenengane iki pirsa nalika awake dhewe mbiyen iki apa nglakokke Syekh Subakir mbiyen. Ha iya, mula ya kena nggih pengiling-iling, Truk. Iya, dasar iki ya sowan komplit kanca-kanca pengrawit dan luar biasa ora ana sing cicir babar pisan. Nggih. Waranggana menika wah luar biasa wonten 7. Elok. Wiwit saking mriki Genduk Umi Hafifah sampun cetha menika bilih menika warga tetap wonten Madangkara. Kasambung Genduk Diajeng Candra Mulya. Menika ugi warga Madangkara. Jo lali nduk apa Umi karo Diajeng iki melu nunggone Bu Kesi wae sip-sipan karo aku minggu ngarep. Ah iya. Beres pokoke engko. Engko Pak Umi karo Diajeng bar kuwi Umi Diajeng lunga genti sing ancane aku karo Okfa wisuk. Ah iya. Didungakne muga-muga lancar kok malah arep aneh-aneh ora. Ngono kuwi. Yang ketiga terus Genduk Winong Nawangsih Tulungagung. Iya, ponakan ya. Ponakan kuwi terus sak bacute Ibu anu Genduk Okvalica Surabaya. Surabaya kuwi ya rombongan anyar iki digembleng karo Bu Kesi ana ing Madangkara kene ya klebu dek iki anggota Arjasura. Arek Jawa Timur sing ana Surakarta. Oh iya. Sing dibina karo Mas Bagus Bagaskara bareng. Heeh. Fa insyaallah sok minggu tanggal 12 nganakake pentas open donasi. Nah, kanggo peduli kanca-kanca dulur-dulure dhewe sing padha prihatin ana ing Semeru. Wah iya, luar biasa mapane ana ing studio Madangkara kono. Muga-muga dipun paringi lancar sedayanipun menawi badhe kepareng paring donasi sumbangan mangke dipun bikak rekeningipun. Wah iya, wis elok muga-muga lancar. Terus sak banjure Bu Sukesi Rahayu terus Mbak Tutik. Lah iki minangka pamungkas sing pasuban iki temenanan iki. Iki wis dinteni karo para netizen. Apa ya? Wah iya, temenanan. Mula saiki kanca-kanca ki ra wani klenengan. Ha iya, tabuhan ra wani klenengan. Popole ladrang slamet kuwi pol wisan. Mergo do wedi yen reren Mbak Lia. Wah iya, buktine bareng ene Mbak Lia wah temenanan dikumpliti le klenengan. Mergo ya nuwun sewu cara bal-balan kiper iki Mbak Lia kuwi. Engko yen nganti Umi Diajeng iki kegulan, engko kiper terakhir ya Mbak Lia kuwi. Tur ya kangen karo suarane, Truk. 2 taun tenan ya ora petuk. Ha iya. Mula iki ana perwakilan saka tim biru. Ya kuwi Bapak Dwijo menika kepareng-pareng dawuh, mumpung Mbak Lia kenes hadir kapureh ngrujak jeruk kemawon. Nah, gandeng Kunta di channel bisa ngrembaka iki uga disengkuyung para tim biru para apa kuwi jenenge moderator mula ya tandha matur nuwune ae dhewe karo moderator dijoli nganggo rujak jeruk Mbak Lia sing diaturi supaya nembang. Wah ya, coba kaya apa. Ya, Mbak Lia jan. Mangga. Hangat deh.
rada kesro mergo sing ninting ora mung gender kodhok barang ninting terus ha iya. Ayo meneng sik gentenan ora. Kaya ora kena jak omong kok gentenan ora. Ngapunten lho Mas. Napa? Pun rong taun blas e. Lah iya suara maklum nyatane yo sik bening kaya ngono kuwi yo. Dadi lek jenengan nembang ora perkara apik eleke ning apa kuwi jenenge angsare iki lho kanggo ati lho angsar nggih ati angel. Lah sinden suara apik lho pirang-pirang ning iso mlebu ning ati iki angel temenanan. Ha iya ter jaman saiki sing bener-bener sinden wayang lho sing srepek kuwi luwes terus ayak kuwi luwes ngene saiki wis angel. Ha iya. Mula ya kudu sinau bareng-bareng. Heeh, ngono kuwi. Mboten apa-apa Mbak Lia, lanjut Mbak. Iya. Raja kinajar jaro nananu ning layah lambah-lambah kula Jawa Lombok rawit yo ora suwe bapak netole Oh,
Iki ya wis selama pandemi iki ora metu lho terus iki rujak jeruk iki. Lah iya. Wah, elok temenanan. Bareng ditembangke karo Mbak Lia, walah temenanan iso miroso temenanan malah alam menyambut dengan hujan deras. Ayo. Ayo. Okfa li cahyo iki dimanfaatne lek apa ngremong putri sesuk tanggal 12 Mbak Okfa saiki gandeng sampean yo krimpinge Ranggawa. Ayo. Mula ditata. Heeh. Nek wis kencan karo sing ngendang jaipo ngarep wingi gagal terus arep ngaturake grajakan Banyuwangi. Ayo coba. Mesake ngalor ngidul nggo kendang kuwi yo bar diwangkisne barang ora tau diunekke. Ayo. Maneman ayo. Heeh. Umpung rung ditebus arep sing duwe. Ayo. Ayo. Okfa berdiri Okfa. Ya enggak apa-apa. Wis ora usah ndredeg, enggak usah takut. Heeh. Luar biasa. Ayo bocah anggar kau nembang saya itu nerdek lho. Alah, orang enak nerdek ke. Kau yang Mbak Tutik itu mental baja. Mulai sosok ngiyup-iyup baja ringan. Ayo. Selamat pagi yuk Valija. Selamat pagi. Kemarin aku lihat story IG-mu kok kelihatannya derek ke Ibu Gubernur ya? Nge. Nendi kaya? Teng Ambon. Ambon. Nggih. Oh, iya, bapake Ambon, ibuke Kepok. Ah, iya. Anak-anak kluthuk ngono kae. Acara apa itu di sana? Acara kesenian Jawa Timur di Ambon. Sama Bu Kofifah? Nggih. Oh, nggih, luar biasa. Terus Anda apa? Pentas apa di sana? Menampilkan apa? Menampilkan tari Remo Putri ngidung juga. Remo Putri ya? Nggih. Oh, iya. Dadi diman-eman soal tahun ngarep nggo wayang aneh neng kene nggo remong putrine ngono. Dadi aja di strategi manajemen pertunjukan iki aja disokne kabeh. Ning diman-eman men sok ora kentekan bahan. Nggih, Pak. Ngerti maksud kula ngerti? Tahu. Tahu, tahu. Oh iya, tahu. Ah, luar biasa. Jas. Dibawani ya. Langsung kemawon. Langsung. Oh iya, siap. Wah, cas mono senane langsungan. Ayo. Serap apa kok ya. Iki ibuke yo sinden top Mbak Lisning walah temenanan. Jawa Timur iki Mbak Lisning wis entek kabeh. Lah iya. Mula yo nurun ning anak yo multi talenta, lan joget genah profesine, sinden yo nyatane yo wis baut temenanan, dalang barang yo iso. Wah iya. Kapan jare arep ajar dalang karo aku? Tenanan apa guyon kowe? Tenanan, Pak. Guyon ana apa jenenge? Dajan dalang karo aku tenan. Nggih. Wah, ya engko kapan-kapan nek ora tanggapan, ora nek kuliah dolan engko tak jak ning studio, nek ana nek klire, nek debok, nek kotake keprak cemawis. Dadi sing jenenge dalang iki pertama kudu belajar sila. Aja kuwatir lek angel engko tak silakne ning kono ya. Tak ajari sila ngono lho. Nah, iya. Nah, iya. Es musuh bocah ngene iki adek cilaka iki, ngono digarapi memesa-mesem ya. Ya. Zalek tuti garapi dadi kuwi. Ha iya. Sing ngene iki sing marai wong lanang klejingan ngene iki. Ayo. Yo diaturake siap grajakan Banyuwangi Okfa Lica. Dados. Oh. Kerajaan Banyuwangi,
Biasa gerakannya jane minimalis lho jane ora kakean pola lho ning sithik-sithik iso mari gregeten ngono ya ha iya mula mbak anyar iki ning YouTube wis ndek penggemar OLC wah Ova Love Club OVC wah iya KFC Ova Fan Club wah iya wah luar biasa iki wah sing apa kuwi anggotane loro. Ayo. Siji Sukri loro Halin. Lah wis. Ayo elok elok wah luar biasa, luar biasa. Mau diamanai lho Bu Kesi sampean kudu menjadi pendidik seperti Sagopi. Ha. Kuwi amanah temenanan supaya didik karo generasi sinden ora mung pinter joget, ora mung pinter mbanyol, ora mung pinter nembang ning bisa menunjukkan pesan-pesan moral yang ada di wangsalan atau syair-syair yang disampaikan oleh sinden itu sendiri. Mayah. Isyaka iki yo dipinangkani. Iki mau ana sing kepareng transfer barang e. Ayo. Wis mulai enak model ngene iki saiki. Sugeng dalu. Admin Ki Cahyo nepangaken niki kula widodo penggemar Ki Cahyo saking Purwokerto Banyumas. Badhe nderek nyaosi taliasih utawi saweran nyuwun lagon eling-eling Banyumasan kalian langgam ngujiwat katur sohibul hajat sedoyo lan para sutresna budaya salam sehat saweran sampun kula transfer matur nuwun ayo mah tiba kemil bengi iki ya tru ayo barokah tenan ning padasan iki tegese kanca-kanca lek 2 taun iki prihatin ning kene ngunduh ngono lho tru ha iya ngujiwat bae coba kaya apa sapa winong ha iki winong iki coba wae goleke sinden sing rada menggunung iki ha iya coba nang winong coba kaya apa iki saya gede saya dempal saka dempal ya berdiri nong, ora apa-apa nong. Nah, iki ponakan wedok iki. Ayo. Kelas pira to sampean iki nong saiki? Kula kelas 3. Lha kelas 3 wis kaya walahala kaya anak-anak 3 wis. Astagfirullah, mboten. Mula apa kowe jenenge? Sampeyan lak senengane begadang ta aku ndelok storymu bocah iki sik jam 3 kok iso sik nyetori berarti kuwi apa dalam rangka apa? Nglilir terus tahajud ngono apa ngopo? Nggih.
Tahajud. Nggih. Demi Allah. Demi Allah, Pak. Wah, elok luar biasa. Sing kok suwun nang Gusti Allah apa kuwi? Nggih. Mugi-mugi saged sukses ngoten mawon. Wah, iya. Sedaya napa? Kesempatan sedaya ngoten lah. Wah, iya, amin. Amin ya ngono kuwi dadi ya kesenian ya diudi ning agamane tetep digondeli kenceng kuwi apik ngono kuwi. Ah iya, ya di bawah ini tanong? Nggih. Oh iya, komplit ngujiwat. Coba nggih. Pamundhutipun saking Banyumas. Kula pinangkani menika Pak Nadianto sampun meh setengah tiga. Kenapa apa? Winong Nawangsih. Yende. Duh. Kang Mas Mos. Tika ning yuang kang aku iso weneng lho truk wit mau ki. Wah, tegese nganti setengah telu sing mrisane sik utuh sing lenggah kursi. Wah, ketrima iki. Jebul ngenteni udan terang kundur wisan. Ora ji akeh sing munggoni ngawut ae. Sing kundur mbok menawa sesuk ki ana pakaryan gaweane akeh. Ah iya, nderekaken sugeng kundur, sugeng istirahat. Mugi-mugi sedaya pinaringan Bagas Paras. Amin. Ngono. Gumun malah sing kepareng nonton nang YouTube iki lho, Truk. Nganti setengah telu kok parandene isih 1000 penontone. Lah iya to. Ah iku luar biasa, temen. Aja-aja ngene mung disetel terus tinggal turu, Truk. Ora, ngene pancen tresno karo kabudayan, tresnani karo kanca-kanca Madangkara. Mula ya iki akeh sing kepareng sik komen. Iki Pak Dwijo isih kepareng komen iki ngujiwat kagem dulur Banyumas, ngapak. Orang ngapak, orang kepenak. Niku saking Ivan Nur Said. Nah, ini semalam suntuk, nggih. Menawi sukses nggih suntuk, menawi mboten sukses nggih suntuk. Nah, iya. Nganti jam 3, aja nganti terjang adzan subuh. Toleransi awake dhewe. Siap. Terus Esam Mira Oh.
Mugi saking yudi separo nganjuk hadir Pak Yoyo. Nggih matur nuwun. Jaya abadi sablon, tasik nyimak ngantos tancap kayon, mugi tansah pinaringan bagas waras. Salam budaya, Mbae Arka. Waduh, maratwani sing nyaron Mbae. Ayo. Rangira lek apa jeneng maratwani Mas Rajamala ya monitor. Udu ngawut ae. Iki lek arep takono aja ngawut lho. Mas Sigit, oh wi. Mas Sigit Kapuk. Ayo, nggih. Ugi iki dalangmu wingi ya komen iki lho, Nong. Fajar Kumbu Pacitan lho iki lho. Eh iki wingi aku ya monitor wah. Elok. Nggih, pengenjing Pak Fajar. Ilo Jar, bagi iki Jar. Ayo kuwi, nggih. Sumijah Srada Sena tesih mirsani iki dalang matur nuwun, nggih. Supangat Prawiro matur nuwun, Sri Mujinah matur nuwun. Ha. Nggih, lanjut nang. Tresnaku sundul wi lanjut nong ya langgame ngujiwat karya Ki Narto Sabdo mangga. Jukim Bojonegoro tasik nyimak nggih nuwun. Thank you.
Yos, luar biasa. Orang nek sing guwak apik kabeh, Truk. Ya, pancen ya diudi ya. Ugi salam hormat kejaba dumateng Om Puntono, ugi salam dumateng Roko Mas Wiji Santoso. Oh, Sanggar Demes. Mau ya sowan mrana ning ya panjenengane tindak. Wah, ya. Ora dadi apa. Ya ditutup ki terakhir si anek pamundhut siji. Katur bapak dalang sak rombongan kanthi serat menika kula nderek ngregengaken ringgit purwa. Kula nyuwun lagu tembang kangen. Lagu menika kunjuk sedaya panyengkuyung dalu menika. Mugi-mugi sedaya pinaringan kesehatan lan ugi tambah rejekinipun. Amin. Cekap semanten matur nuwun saking seger utawi serut. Wah ya. Umi terus Winong Mbak Tuti. Ayo. Ketiga. Ayo, terus kaya apa? Langsung mawon tembang kangen diaturake. Ya. Ya semoga-moga iso nggih nambani kangen karo para kanca-kanca sutresna budaya. Lan moga-moga ora mung kandhek bengi iki engko ganti wektu, ganti sasi utawa ganti taun awake dhewe iso silaturahim ana padhasan rene neh ya, Truk. Ha iya. Kritik saran pamanggih masukan kula suwun supados saya ngrembaka. Ya. Yo diaturake berdiri bertiga. Tembang kangen dados. Oh!
Ah, jan. Iki mau kok salah teknis. Winong lak mawis nembang, jarku takon istirahat. Ya jeng dereng padalang. Ayo. Jarku sol mete diajeng karo Umi, jogete metu apik, malah kleru. Lek ku ngucap iki mau. Ayo. Ya timbang nangis kok nembang. Ayo. Loh nembang Pak Mundute Pak Seno ngersake apa kuwi jenenge ula tampar kurang ajar. Ayo. Anu to mliwis putih to. Aduh, ula tampar. Nidro asmara ora. Ya. Timbangane kok nyetori. Dandan wis sore kok nembang. Lah nggih jenengan nak sia-sia men kalih kula. Lah iya mulai kita wene wektu ngono lho, tetep tak bijake ngono. Ora apa-apa. Umpam mundute Pak Sena sing wis dua kali rawuh ana Madangkara kok ya. Ayo. Ora apa-apa muga-muga kena kangge jampi saya sing uyar-uyur wirawiri Pak Sena kuwi. Nggih. Ayo ngadeg. Ayo kulino ngadegne to. Ayo sang ngadeg. Wah, ini bocah iki saya lemu ayo. Wah, wis. Nggih, kedap malih ngungkuli Mbak Lia. Aja, aja ngono kuwi. Mbak Lia lek diungkuli nesu, ngerti ora? Tersinggung deh. Ngono kuwi ya ya. Ane nanat. Ayo langsung kemawon. Ayo coba kaya apa? Hah, ganti rasa ayo rebape, Kong. Ayo coba. O-e-o-a-o-a-e-a. Ayo, maka. Ayo. Ayo. Ayo, Mas. Iki sing mengumpulkan botekan-botekan Madangkara iki njagani yoga kewirangan. Ayo iki. Ayo, coba. Sama Monata. Apa lho si arang-arang tanggapane wani berkreasi kok ngono. Lah jane ngene apa mosok mben bengi ngono pas Agustus ngono. Wah saya aneh-aneh men didoan. Ayo ya aji pas ngenteni pengasih lho. Tutu manis ro dinteni kok. Pundi manise pelok ro? Ha iya. Harga mulih ora. Ora kok ya. Ya nak Cahayu cantik. Ha iya. Mas suarane apik, wonge ayu, aku seneng. Iya. Oh lah nggih lah wong nggih anake dhewe lak ya diambung-ambung ora apa-apa to, Pak? Ya ora apa-apa ya apa padha karo rangkung lah kok lek nduk ayu menduk kaya ngono tak ambungi ora apa-apa. Mula ya wong tak ambung ya aja ngaplok ora. Mboten kula sing gila ancen. Lho kok jamungi kucinge gelem tak ambung ora gelem maksudmu piye? Lha kula pilih kucing kok timbang jenengan. Lho kucing lak kewan, aku berarti sak ngisore kewan. Mboten. Mboten. Gelem ora? Mah. Mah ya mah bener kuwi ora. Aku ya mek guru njajaki karo imanmu ngono. Ya ora mungkin aku aneh-aneh karo sinden-sinden ora tau aku. Lah nggih wong primpen kok anjen. Ngambemu nak isu-isu nyelekit nge tak kewetak kowe ora primpen-primpen piye. Oh, mboten to. Ya ora ngono kuwi aneh-aneh ora seneng aneh. Ayo. Yo, ya nak. Monggo Pak Sena Warsena. Solmete terus ngajari ya Allah. Yeah.
yang diajengi spesialis yang kalau langgam-langgam ini kepenak. Ayo pokoknya aja ngambah gede. Rasa seneng deh ini gede. Ayo mending kok wah ono to kunangan Sri Angling dutke nadyan mung sak kemprangan Refreno